Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Wilujeng siang para kadang. Wonten ing mriki kula badhe ngandharaken materi babagan tata basa Jawa. Lah, tata basa Jawa menika napa? Nggih menika tata cara paugeran kangge sampeyan-sampeyan sedaya menika ngginakaken basa Jawa kanthi bener lan bener. Lah, mengke materine kula andharaken mawi PPT. Ya, nggih saged dipun semak sesarengan. Nah, menika dipun wiwiti nggih. Sampun siap sinau nggih. Ampun kesupen prinsipe tetep sami. Nggih menika pembelajarane mboten sepaneng, sing penting pembelajarane gayeng, atine seneng lan akhire saged mudeng. Ngoten nggih. Lanjut. Mengke ancasing pasinaon utawi tujuan pembelajaran wonten ing piwulangan sak menika ingkang sepisan nggih menika sampeyan-sampeyan sedaya menika saged mangertosi konsep utawi paugeran bab vokal lan konsonan wonten ing basa Jawa. Dados basa Jawa menika wonten konsep wonten kawruh bab tata basa Jawa menika ingkang rembag bab vokal lan konsonan wonten ing basa Jawa. Bentene napa kalih basa lintulipun mengke dipun semak sesarengan nggih. Sing kaping kalih ingkang menika ngertosi napa niku saged memahami bab konsep vokal miring lan vokal jejeg. Nah, saged bentenaken panggunaanipun konsonan do, to kalian to lan ingkang pungkasan lan ingkang baku menika sampeyan-sampeyan sedaya saged ngetrapaken basa Jawa ingkang bener lan bener wonten ing pacelathon saben dinten. Saged wonten ragam tulis lan ragam lisan utawi rikala micara dhateng sinten kemawon. Lajeng menika. Nah, tata basa Jawa. Aksara vokal wonten ing basa Jawa menika wonten 7. Nah, napa mawon aksara vokal? Niki. A, nggih. Wonten A, wonten I, wonten U, wonten O. Nah, ingkang 3 menika apa? Wonten E, dados wonten ing basa Jawa menika benten. Nah, bebek kalian bebek apa bebek. Nah, menika benten. Lah, lemper apa lemper. Nah, ngoten. Nek aksara konsonan menika sami kalian basa-basa saklintunipun menawa basa Indonesia utawi basa Inggris menika sami ning wonten penambahanipun inggih menika wonten aksara do dados D menika kapérang dados kalih, do kalian do, T menika kapérang dados kalih inggih menika to kalian to. Ngoten nggih. Lanjut. Nah, wonten ing basa Jawa wonten kawruh utawi ngelmu bab fonologi utawi bunyi bahasa ingkang asring kasebat inggih menika widya swara. Nah, widya swara menika ngrembag utaminipun bab vokal, pangucapan vokal basa Jawa ingkang bener lan bener menika pripun? Wonten vokal jejeg lan wonten vokal miring. Nah, napa to sing diarani vokal jejeg, napa to sing diarani vokal miring? Napa vokal miring niku vokal sing semende? Ya, mboten ngoten nggih. Vokal jejeg lan vokal miring menika mboten bab kados yen napa niku kados kayu niku kayu jejeg apa kayu miring mboten nggih. Kula andharaken vokal jejeg nggih menika vokal ingkang dereng owah saking vokal aslinipun. Ateges pangucapanipun menika sami kalian vokal aslinipun nggih. Nek A nggih dipun ucapaken A. Menawi I dipun ucapaken I. Lah O menika pripun to, Pak? Nah, mengke kula andharaken. Nah, biasanya sing kerep jaruh menika O kalian O napa A. Lah niku mengke kula andharaken. Nah, vokal miring menika napa? Vokal miring menika inggih vokal sing sampun ngalami ewah-ewahan. Ateges pangucapanipun menika mboten sami kalian vokal aslinipun. Nah, ewah-ewahanipun pripun? Mengke dipun rembag sesarengan. Lanjut. Nah, sak menika ingkang sepisan vokal A miring. Vokal A miring. Nah, niki dipun catet riyen nggih. Vokal miring lan vokal jejeg menika namung saged dipun mangerteni wonten ing vokal A, I, U lan vokal O.
Dados vokal boten wonten kasanah utawi kaidah vokal miring lan vokal jejeg. Ngoten nggih. Sakmenika vokal A miring dipun wastani vokal A miring utawi wonten vokal A ingkang sampun ngalim ewa-ewan menawi wonten ing wanda pungkasan. Wanda menika dipun mangertosi suku kata nggih. Suku kata terakhir utawi wanda pungkasan menika boten dipun pungkasi aksara konsonan. Ateges napa dipun arani wanda menga. Tuladhane apa? Ana lara, ana sapa, ana iya, ana liya, lunga, rono. Nah, niku ginakaken vokal A miring. Dados bunyi vokal O menika dumadi saking vokal A miring. Vokal A miring. Lah vokal A jejeg menika dos pundi to, Pak? Vokal A jejeg menika kuwaliane saking vokal A miring. Nggih menika wanda pungkasan ingkang dipun pungkasi utawi kaapit oleh kalih konsonan. Tuladhane apa? Bapak, anak, panas, larang lan sak piturute, mangan gampang lan sak piturute. Dados ingkang dipun ginakaken kangge pathokan menika wanda utawi suku kata ingkang pungkasan nggih. Dados ingkang pungkasan menika suku katane napa dipun apit kalih konsonan apa mboten. Lah niku ingkang dados pathokan. Dados ampun jaruh ampun keleru. Ngoten nggih. Yen dipun apit oleh dua konsonan menika dipun arani vokal A jejeg. Niku khusus A lho nggih. Yen dipun mboten dipun apit oleh dua konsonan ateges wanda menga menika dipun A miring, wacane dadi O. Nggih. Terus O menika vokal miring saking A. Lanjut sakmenika vokal I. Nah, yen vokal A kalau wau niku saged miring yen ora diapit oleh dua konsonan ateges wanda menga, vokal I menika kuwaliane. Ya menika ana vokal I miring yen ing wanda pungkasan utawi suku kata sing terakhir menika dipun apit oleh dua konsonan ateges dipun pungkasi oleh konsonan utawi mati. Tuladhane napa? Cilik, mboten cilik lho nggih. Sithik, mboten sithik lho nggih. Isin, bathik, tulis, larik, magrib lan sak piturute. Dados I menika dipun sebat utawi dipun unekaken dados E menawi vokal miring. Dados E menika saged dumadi saking vokal miringe I. Ning dipun eling-eling dengan catatan wanda sing pungkasan menika dipun apit oleh dua konsonan. Lain vokal I jejeg menika pripun, Pak? Kebalikane. Ya, I miring jejeg kalih miring niku mung kebalikane. Nggih. Yen vokal A miring A jejeg kala wau nggih, A jejeg niku wau dipun apit oleh dua konsonan diarani jejeg. Lah yen vokal I miring I jejeg menika mboten. Nggih. Kebalikane saking A. Dados khusus vokal I, vokal U lan vokal O jejeg bakal diwaca jejeg niku yen ora diapit oleh dua konsonan. Yen vokal miring, I miring, U miring kalih O miring bakal diwaca miring yen diapit oleh dua konsonan. Dieling-eling dengan catatan wonten ing suku kata yang terakhir. Dados pathokan niku. Nah, vokal I miring niku wau isin cilik, waris, laris lan sak piturute. Yen vokal I jejeg napa? Siti. Nah, siti kan boten diapit oleh dua konsonan to. Ateges wanda menga to, nggih to. Pari. Nah, dadi, muni, rabi. Nah, wani lan sak piturute. Nah, pokoke yen wandane niku boten diapit oleh dua konsonan niku khusus vokal I lan U lan O niku diarani vokal jejeg. Lanjut vokal U. Nggih. Nah, kangge vokal U sami, U miring niku diapit oleh dua konsonan kalau wau nggih. Lah U niku dadi pripun? U menika diwaca O. Tuladhane napa? Irung. Mboten irung lho nggih. Watuk, mboten watuk. Halus, mboten alus. Nah, kecuali nek wong ngapak-ngapang mriko, pancen nek wong ngapak-ngapang mriko niku basane iki jejeg kabeh ora nek sing miring.
gandul, mantu, alus. Nah teng lan sak piturute ngoten. Bathik. Nah ngoten-ngoten niku wong ngapak-ngapak mriku nggih. Nah yen vokal u jejeg kebalikane nggih kados vokal i kalau wau. Yen boten diapit oleh dua konsonan niku diwastani vokal u jejeg. Tuladhane apa? Turu, mantu, putu, kacu, babu, saru lan sak piturute. Yen sarung u miring napa jejeg. Nah, u miring. Terus sarung menika u miring, mboten sarung. Dipun eling-eling nggih. Lanjut. Nah, sakniki vokal o. Lah niki vokal o niki sing kerep jaruh ateges napa? Seling surup kalian vokal a miring. Terus o miring menika nggih diwaca o. Ya, o miring niku napa? Diapit oleh dua konsonan nggih wonten pungkasan. Nah, tuladhane apa? Lontong. Bolong. Kan o menika dados o. Nggih to. Kotong, katok, pecok. Nah, lan sak piturute nggih. Nah, o wonten vokal miringe o menika mboten sami kalian vokal o wonten vokal miringe a. Dipun eling-eling. Yen a wau dipun waca wiring, yen ora diapit oleh dua konsonan. Dieling-eling. Khusus vokal a diwaca vokal miring yen boten diapit oleh dua konsonan ateges suku kata yang terakhir menika wanda mengo. Tidak mati, nggih boten diakhiri oleh huruf mati. Niku diwaca jejeg niku nggih loro, sapa, moto. Lah niki moto kalian moto menika benten. Nah kaya lagune Mas Dori kali Mbak Nela niku kan banyu moto tulisane ngangge napa? A napa o? Nah niku tulisane nganggo a. Yen o dadine napa? Banyu moto. Lah kan sampean kena banyu moto niku ya perih nggih ta mripate. Mosok mripat dikeki banyu moto. Nah ngoten nggih. Tapi yen o niku diapit oleh dua konsonan ateges suku kata yang terakhir itu diakhiri oleh konsonan huruf mati niku saged dipun wastani atau dipun serat ngangge o amargi dumadi saking vokal o miring. Ngoten nggih. Nah vokal o jejeg sami dados kalian vokal u kalian vokal i kalian vokal o menika sami. Vokal o jejeg menika boten kaapit oleh dua konsonan. Soto, kebo, paro. Nah niku nggih. Karo, loro. Lah loro kalian loro menika benten. Kono kalian kono benten. Nah, rono kalian rono benten. Benten Mbak benten. Yen rono kuwi rada adoh mboten adoh banget. Yen rono niku mesti adoh. Terus rene cedhak rono rada adoh, rono kuwi mesti adoh banget. Kene niku mesti cedhak kono. Nah niku rada adoh, kono niku adoh banget. Ya adoh banget apa? Kuwono. Lah kuwono iki mesti adoh banget. Ya ngoten nggih. Oke, dugi ngriki wonten pitakenan derek, mengke menawi wonten pitakenan saged dipun share wonten ing komen. Nah, wonten komen niku saged komen utawi saged mawi email utawi WA dhateng kula. Ngoten nggih. Nah, sak menika geladen. Nah, kira-kira ning sore iki ana sing salah iki sing ngendi wae, sing bener kuwi sing ngendi wae, lan sing salah kula suwun sampean-sampean sedaya saged benerke. Ngoten nggih. Iki ana 6 ukara. 6 ukara menika kalimat. Mungkin cobi dipun semak, dipun pitati, pundi kemawon dipun analisis, pundi sing salah, pundi sing bener mangke saged dipun andharaken lumantar komen. Ngoten nggih. Nah, kula cuplek setunggal. Sing neng kono mau sapa wae? Pun bener napa salah niki? Nah, wonten sing salah, nggih, nggih menika napa? Sing niku wau i, nggih to, macane apa sing? E. Ning kan menika kaapit oleh dua konsonan, ateges dipun pungkasi oleh huruf konsonan. Terus nulisnya nganggo nganggo i, menika fenomena vokal i miring. Mboten ngangge e, dadi tulis nganggo e mengke dadine macane dadi seng. Yen neng menika ngangge e napa nganggo i, Pak? Ngangge e. Amargi saka tembung ana ing.
disingkat atau digabung dadi aneng. Disingkat meneh dadi neng. Ya terus neng dengan ning menika benten. Ngoten nggih. Oke sagedipun sinoni piyambak, matur nuwun, sayek kau kapti, ayo padha mbangun negari. Cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sukses.